Ciro Lupatri. Artisnya pertama turun. Mangan tempe Turun. rasane kaya mangan lawuh saging senajan saanane sing penting kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah majuju tresna karo kowe ra bakal tak madu bungah tenan rasane wong kang lagi kandung tak perjuangke tekan janur malangkung kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem
Kuthaku Jogja kowe jan istimewa. Kalau koyo kuthaku Jogja